leren-leren dhisik karo ngenteni mbak-mbak sinden do duduk lagi yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki puji syukur kunjung ngersani Gusti Ingkang Maha Kuwasa iki bengi iki awake dhewe kelakon sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana padukuhan 13 Malangan Sri Gading. Oh ngono mak. Terus iki acarane ya kuwi merti dusun, utawa bersih dusun warga masyarakat padukuhan 13 Malangan Sri Gading. Yo. Terus iki mapan ana ngendi? Iki mapan ning daleme Pak Dukuh Malangan kene Bapak Suwarno. Yo. Banjur iki ujupe kuwi apa, Mak? Ujupe? Yo. Ujupe kuwi unjuk syukur ngersane Gusti Kang Maha Murah awit paringi berkah kawilujengan lan katentreman lan uga asung donga muga-muga arwahe para leluhur kang wis bebakal cetikal lan tetinggal diparingi palimirma dening Gusti apa dene papan minulya ana ing kanan konone. Iya, Mak. Terus bengi iki awake dhewe utawa limbuk cange aku karo kowe iki. Iya. Ya ora mung aku karo kowe sak kanca sak tim. Tim apa? Tim warga laras. Iya. Ditimbali kadang-kadang warga Malangan kang disepuhi Pak Dukuh Suwarno gelar kelir. Iya, caos hiburan kanthi wayangan sewengi natas. Iya dipinanggani. Wah iya ya kudu ya. Karang ya apa wis rawuh ning nggonamu? Ora ning nggon aku ning nggone Om Kezwan. Oh lara ngono. Terus muga-muga ya slamet lancar ora ana rupeda sampe kala. Iya, Pak. Sadurunge wayangan bengi iki ya kadang-kadang warga Malangan kene uga wis ngadani kegiatan ya kuwi kirab bergodo mubeng desa. Kirab bergodo mubeng desa. Heeh, Nduk. Dek dina Minggu kepungkur ngarak gunungan karo jodak isi wulu wetu bumi karo daharan. Mangkate saka ngendi? Setarte saka ngendi? Setarte kuwi wah nganggo basa Inggris angel banget ya aku. Setare kuwi saka daleme Pak Dukuh kene terus mengko finise ning pendopo Kramodirian yaiku kantor kelurahan biyen. Ngono, Mak. Terus diteruske acara adat tradisi kenduri. Yo. Iki minangka nguri-uri kabudayan Jawi. Iya, Mak. Terus pengajape para kadang kene sapungkur acara merti dusun iki bisa luwih tentrem, guyub rukun wal saka kekisruhan sing padha makarya entuk rejeki sing cukup miturut pakaryane dhewe-dhewe sing isih sekolah ya muga-muga bisa lancar sing gerah diparingi sembuh utawa mari. Iya. Terus sing susah enggal diparingi kebungahan berkas waras ora ana suker sakit. Iya ngono kuwi apik, Mak. Terus iki mau saiki wayahe caos hiburan mergane ya intine wis diaturke. Iya.
Iki mau jarene isih ana tari ngono ya. Ya toh Om. Om Keswan. Ini masih ada tari ya ini ya. Oh ya. Berarti ini tari dulu nih ya. Iya Mak, terus mengko lagi dibuka rasane. Heeh, bar tari iki terus nonton anu mbak-mbak iki. Iya. Neng hati-hati. Mergane engko gampang mengko tak omongi Mak. Iya engko gampang. Soale iki rada wedi karo sing meking aku nek bengi iki. Sing meking bengi iki wingit. Wingit piye? Ya wingit mengko pokoke tak omongke mengko lah. Tak badarake mengko. Nek nang ngisor aja ya Mas. Tenan ya Kang, aja Kang, aja ya Kang. Heeh, wedi ketoke nek badar ning kene iki wedi sajake. Pripun niki? Waragane sampun siap menari-menari mbak-mbake. Halo. Mas making pun siap dereng Mas. Pokoke arep tak pakake bengi iki. Wis ben aku. Oh dereng lho berarti ya. Jagongan omong-omongan dhisik ya iki karo mbadarke sing mau kae ya. Iya. Wis entek to? Oh ya wis langsung dibuka rasane wae iki karo maca-maca apa jenenge nilai pamundutan sing sudah sampai di depan sini ini sik nilai sik nang HP sik wae. Engko ndak wedi nek ora kebuka. Terus iki mau ya tak omongke nang kene wae ya Nduk ya. Iya, Pak. Kuwi mau sing nari iki jane ana sing anu pacangane. Lah piye? Gampangane basa saiki pacare lah. Ngono, Pak. Jarene wis ora apa seneng wis diupload ki nang Instagram nang anu kuwi lho sing apa jenenge close friend, teman dekat. Dadi mung sithik sing ngerti ki. Ngono, Pak. Heeh, wedi keconangan nganune paling masih. Iya. Diwaca sik, Mak. Heeh, iki karo diwaca sithik mboko sithik. Aku kok lali sandi HP ku ya. Oh wis. Iki mau ana sik nang HP ana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas, sugeng dalu. Request caping gunung. Oh nggih, saking kula Mas Reza. Oh lah yang saking Mas Reza. Kepareng nyawer 200. Oh wis mlebu rekeningku berarti ngono wae. Ya iki mangko di karo buka rasane ya karo minangkani caping gunung. Diteng ya iki nganggo nebungke sinden-sinden. Arep digoreng po Mak kok ditepungi. Tegese iki memperkenalkan iki lho. Iya. Ora kok njuk arep dimasak. Ora usah dimasak kowe ya kena kok. Apane? Ora tegese ya anu Mbak. Sami nyepeng mic. Mbak Agnes. Waduh wis ngomong sik aku dadian. Ya ora apa-apa lah kan durung nama panjange. Ayo Mbak. Anu saka nama terus daleme terus asale terus apa meneh ya? Bojone terus pokoknya komplit lah kasusnya barang terus monggo Mbak anu nggih pripun ya namanya siapa Mbak nggih Sugeng Dalu nami kula ya ora sida nami kula Agnesia Nandasari Nuring Tias ora ana jase mburi boten oh ya pidalem saking Slemane pundi Slemane KTP napa omahe Jalan Godean oh Jalan Godean nek karo perempatan kae kono kuwi elok omahe ning tengah-tengah perapatan elok tenan tesih sekolah napa sampun lulus Mbak lah piye delokane? Delokane. Ya kaya isih SMP kelas. Nggih. Kelas 4. Leres SMP. Kelas kalih. Oh, kelas kalih. Mulane isih imut banget. Nggih. Nggih matur nuwun nggih Mbak Agnes. Nggih sami-sami Mas Gading. Mas. Injih.
Nggih, nganu jajarnya. Sampingnya. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Gak ayo perkenalan ora sugeng dalu wae jenenge. Jenengan mboten ngerti to? Oh, ya namanya siapa? Nama saya Oriza. Heeh. Ozawa. Heeh. Lho. Oriza Widyasari. Oh, kok ana uzawane mau apa ya? Oh anu niki Agnes lho sik marai wau. Pidalem? Pidalem. Heeh. Piungan Bantul. Piungan. Piungan. Wah, piungan nek kalih nganu nika. Apa jenenge kandang sapi nika? Pundine? Kulone nika lek enten wit jati nika. Ha pundine? Wit jati? Nggih. Mburine wit jati. Oh, kula kinten ngisore. Nggih, nganu tesih sekolah napa sampun lulus, Mbak? Status to? Status nggih, statuse. Status kula kawin. Napa? Status. Nggih. Kawin. Dan KTP nika status kawin. Oh, ngaten. Nek jenengan belum kawin toh? Apa nggon aku salah tulis apa ya nggon aku wis kawin ngono iki? Nek nggon aku ketoke tulisane kuwi nggon pekerjaan. Pekerjaane napa? Ya kuwi mau. Ora usuk ngawur nek omongan ya kan mung dienggo gayeng-gayeng nek ora ngene iki nek aku ki apa jenenge mengorbankan jati diriku lho. Mengorbankan harga diri lho iki nek ngene iki. Iya ora apa-apa, sing penting gayeng. Heeh. Tidak apa-apa itu maklum. Heeh. Oh iya iya. Heeh. Lah ini saya enom kok, Mas. Ya, anu nggih matur nuwun nggih Mbak Orisa. Nggih, sami-sami. Nggih, gesere. Nggih, Geng Dalu. Geng Dalu. Mbak Limbo, Mbak Cani. Nggih, Geng Dalu. Namanya siapa? Nggih, nama saya Indah Suaraswati. Mbak Indah Suaraswati. Iya. Nggih, pit dalem saking Rumah saya? nggih. Ndak saya bawa. Wah. Abot soalnya ndak saya bawa. Sok diseret ya. Aja digawa. Nggih, kula saking Temanggung. Wah, saking Temanggung. Nggih. Nggon bako. Nggih. Bakule niki. Ngasto bako mboten? Beto sithik. Lah kok main sithik. Aku ki senenge sing rada akeh. Oh, nek akeh ya nang omah. Mung ger sak jamang. Heeh. Status sampun lulus apa tesih sekolah? Disamakan. Disamakan gimana? Sama Mbak Oriza. Oh. Kawin. Oke. Nggih matur nuwun nggih Mbak Entah nggih. Nggih, sami-sami. Nggih, gesere meneh. Sempurna nek iki tenan. Mbok tenan nek iki. Aku meng semelang nek dibalang kempul. Kae lho sing lanang jajar kempul. Jajal gong kae wah. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Namanya siapa, Mbak namanya? Nama saya? Iya dong, masa namanya jajarnya? Nama saya Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti. Nggih. Iya. Nama panggungnya? Apa ngomong? Pit dalem saking pundi, Mbak Ika? Rumahnya? Nggih. Masa enggak tahu? Ya etok-etoke to, Pak. Iki go gimmick. Gimmick iki ngene iki. Iya. Ya pit dalem saking pundi, Mbak Ika? Saking Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Nggih. Tebing nggih saking mriki. Nggih. 1,5 jam. 1,5 jam tebing nggih. Nggih, statusnya napa sekolah napa? Status kawin. Oh, sampun. Sampun berarti. Statusnya napa? Kawin. Kapan? Demben. Oh, larak ngono kok kira ya. Wong apa kepo? Ya ora apa-apa kepo sithik wae kok. Matur nuwun nggih, Mbak Ika. Dikai apa kok matur nuwun? Ya wis, rasah matur nuwun, ora arep matur nuwun menehan. Iya ya wis. Nggih. Sak jajare.
jajare iki. Sugeng Sugeng dalu. Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu mbok-mbokane iki. Mbok-mbokan piye? Namanya siapa? Saya Dedek. Dedek siapa? Sing lanang isin, sing lanang metenteng. Kok njok merem, kok njok medun nguyuh ngono kae. Nama ngono ra ya nek Dedek. Dedek namanya siapa? Iya. Saya Dedek Ayu. Dedek Ayu. Nggih. Nggih. Nama panjangnya? Ayu banget. Nggih. Jan ayu banget. Nggih. Jajar sampinge gasere. Oh, halo. Oh, halo juga. Apik lho iki. Oh, halo, selamat malam. Iya, oh halo juga, selamat malam ya. Namanya siapa? Barbie? Perkenalkan. Iya, perkenal. Ini mau nama asli? Iya, dia nama asli sama nama Atau panggung. nama samaran? Iya, nama asli, nama panggung, nama samaran itu semuanya. Nama asli Anissa, Heeh. Satita, Heeh. Unicorn, Wih, Cimuk. apa? Apa mau? Hah? Sinten? Anissa, Heeh, Anissa. Satita, Sinten? Satita, Catita. Unicorn. Lah kok ono unicorn-e? Lah soalnya jaran, jaran mas. Oh, nggih. Terus Cimuk, sinten? Cimuk. Cimuk. Oh, Cimuk. Ya. Nyemuk yo. Ngersake napa mas? Boten, pitalam saking pundi, Mbak? Anggen iki saking dodolan mas. Dodolan, dodolan. Heeh. Bulah. Nggih. Statusnya apa? Status. Statusnya masih jomblo. Jomblo. Nggih. Jomblo nggih. Nggih. Niki rencang kula kathah lho bagus-bagus. Nggih niki Nggih. sok dirayah wiyaga-wiyaga. Oh, ngaten, sok dirayah. Nggih, biasane nggih isu-isukan nggih. Nggih. Nggih niki nganu napa? Anune Mas Kesban. Oh. Nggih, bos kula niku. Oh, bose. Nggih. Disebut Niki- anak buahe mungkin. Nggih ning niki kelalen niki. Kelalen napa? Mboten diamplopi kok. Wah, nyuwun amplop. Sen. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Nggih. Sami-sami. Jajare sampinge gesere. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Pripun? Nggih, namanya siapa, Mbak? Nama saya Neti Neti siapa? Sulandari. Neti Sulandari. Ya, Nggih, pi dalem saking pundi, Mbak? saking minggir Sleman. Saking Minggir Sleman. Nggih, Nggih. Statusnya napa, Mbak? Statusnya? statusnya pelajar. Pelajar. Lho. Tesih pelajar niki. Nggih, SMP, SD napa SMA? pelajar urip. Oh, nggih. Nggih. Jajare untek, Ding. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Nggih, Nggih, matur nuwun, sama-sama. Bu. Nggih. Kok Bu Mbak Ding isih pelajar e. Ki wis ditepungke kabeh nek sinden-sindene. Iya, Pak. Sak banjure ayo dibuka rasane iki ya nganggo caping gunung. Bawane mengko saka kene terus geser. Rata pokoke. Iya nganggo parikan. Nganggo kudu mengko ya iki ya gaya-gaya tata-tata mengko. Tata-tata mengko ana sing tak pilih kudu parikan. Iya. Ora kabeh. Ora mengko ndak aku iki bar nampa masa kelong wisan. Masalahe nek kon maju ngono ki 50 bles entek njokan. Iya. Ya ayo gek dibawani caping gunung saka Mbak Agnes iki. Saka kene terus dijengklengke barang iki kuduan. Dem sih Mbak, dem sih. Nganggo mic nek dem. Ben kanca-kancane ngerti. Ben Pak Bungkek ngerti. Sekarang yo mau ki wayahe pidato kok do jagongan gayeng banget. Ngono wae mike iki nang isore. Dadi le jagongan ki mlebu nggon son.
Sing ngarep ki assalamualaikum sing mburi wis ya wis iki wis. Kuwi karo sapa? Karo Pak Wasita. Gayeng banget lho mau. Iya, sing dirembuk apa? Ora ngerti aku meh ngerti ning guyu. Ketoke iki sinder sing dirembuk kan. Anggere sithik-sithik ngomong kok keletan 5 detik ngono wis. Heeh. Wis gayeng banget kok mau ki. Iya. Mlebu mic barang ki ya etel wae. Etel wae. Heeh. Ora apa-apa. Iya. Karang ya apa jenenge ngono ku ya jagongan ki ya keperluan mengko mbok menawa ana keperluan sing penting kudu di obrolkan empat mata. Iya. Kuwi ya penting kaya ngono. Ayo Mbak Agnes gek di nganu Mbak Agnes. Saben bengi. Saben bengi Nyolong nyawa jengklengan kowe marake wong kaget. Iya ora. Cilaka ora ya. Jengkleng ki ya kaya ngene kaya mangkene iki. Iya. Gesere Mbak Orisa. Iya. Nggih. Monggo Mbak Orisa. Alah kok le kemayu banget. Yuk. Yen memajang mong karo janor kuning ana sing disiki enak. Iya, karang yo semangat. Saka ngono kuwi wis ana sing jleng. Sajake nyetel streaming ning iso dijokke kae lho, no. Dadi sing kira iki durung kelakon sing nggon HP iki wis iso dijokke tekan tancep kayon ki wis iso. Iya, ayo jajare sampinge mulih. Kedisian jleng ngono meneh aku. Kaget aku ki mau ki. Jleng aku jebul ngik ngono kuwi. Jajare meneh jajare gentenan. Mengko diubengke nek urung. Apa ta jajare iki? Oh nggih. Monggo Mbak. Pacitan. Istimewa. Makasih. Iya, sama-sama. Nek ra ono sing joget jebul ping pindho. Iya. Ora ono sing joget iso ping 10. Jajare meneh tekan ngendi ki mau? Parian.
Bali meneh saka Mbak Agnes. Ayo nomor 1 iki biasane senut ngon pilingan kiwa senut. Aku rong siap Urung siap. Ayo disiap sik ora apa-apa. Alon-alon biasa alon-alon bae. Rasa kesusu. Iya. Ayo apa iki? Klekaran. Wah, to tenan to. Bareng siap terus klekaran, heeh. Mau dong siap, bacaan siap terus klekaran. Lah yo penak to. Oh, siap-siap gur arep klekaran kowe kok. Lah yo ra siap kuwi mau dadi yo klekaran wae. Oh, ngono. Ya, terus Klekaran. Neng ngarepan. Lho. Mbok tak liwat aku. Lah iya mengko tak amperke. Oh, diampirke. Oke. Klekaran bareng. Heeh. Terus. Weh. Apa? Jagongan. Oh. Heeh. Jagongan karo klekaran. Yuk, terus ae mo. Warga Malangan tansah kebak kaberkahan. Amin. Jajare lagi, Mbak Orisa. Iki ra kena klekaran lho nek iki. Ora. Ora kena klekaran aku. Ayo, Pak. Saiki Sesuk. aku dolanan. Dolanan apa? Labar klekaran terus dolanan. Oh, larak ngono. Oh, bar klekaran terus dolanan, iya. Karo kancaku. Oh, dolanan karo kancane. Wah. Kancaku sapa? Agnes. Oh, lah. Dolanan apa kira-kira apa dolanan sanggul? Dolanan apa? Iki malah dong apa ya iki ya? Heeh, terus Sike. Aku kok kaya nganceng arep guyu wae. Sik. dibuka goleki kuncine nek ngancing. Iki lho sanding ku manake guyu gak aku. Lho. Apa to kowe iki? Iki lho aku dicekeli iki lho Agnes. Iki jenenge Apa apa? kowe? Dolanan. Ket mau calon-calon iki soalnya. Kok kaya doantalke aku. Lho. Ya wis kuwi lah jenenge lah. Ayo diteruske Mbak Orisamu ndak selak anu. Mugi warga Malangan tentrem rahayu. Amin. Ya, nyawang seneke kuwi kaya tau tepung aku. Tepung. Jenengan reti jenenge? Apa jenenge Mbak Orisane? Nang tanglet niki warga mriki lho. Napa, Bu? Napa, Bu? Tolpet. Apa? Tolpet. Tolpit. Berarti sok padha ya kan sok. Wis ah. Ngambah sapa iki ya? Jajare. Jajare. Kok ndak saya anu kok. Ayo opo kae? Tentrem rahayu. Ayo, Mbak jajare Mbak. Aku kodanan. Wah, sing iki kodanan, mau dolanan. Klebus klambine. Wo. Bakone klebus. Hah? Bakone melu klebus ora? Klebus. Mbok menawa ngesaki to. Nak udan mlakone blindeng. Oh, ngono. Iya. Kagem warga Malangan. Heeh. Lancar rezekine. Amin. Jajare meneh. Iki kudu apik lho iki. Istimewa iki kudu apik, istimewa. Sempurna iki kudu apik. Ora kudu. Weh, Mikir angel. angel to? Angel. Aku emoh mikir kok.
Wedangan. Wedangan nanti. Nang kidul kono ya? Yo. Ngendi kono kuwi? Tenanan ayo. Wedangan. Heeh, wedangan. Pacitan telo. Apa Mas kok? Ora apa-apa tak kira ya. Tak kira pacitane tolpit mau lho. Mugi sedaya warga Malangan tansah panjang yuswa. Amin. Ya apik, ya apik. Yo jajare. Heeh. Jajare meneh. Iki. Wah, iki biasane jos iki anggere wis entuk giliran ngono saka sing ngrebabke waduh. Seru dhewe. Kancane do dikeploki engko bareng entuk giliran terus waduh. Ayo Mbak yo. Golek jingking. Entuk selawe. Entuk selawe terus Mugi warga Malangan Sri Gading tansah guyub rukun selawase. Amin. Jajare meneh jajare. Yo. Ayo. Tuku gelungan. Tuku gelungan terus Sing gedhe mondolane. sing gedhe mondolane ya. Ukuran piro kira-kira mondolane? 48. Wah. Gori apa? Yo terus ke malah apa iki? Gelungan lho niki. Ah iya gelungan kuwi mau. Mugi warga Malangan. Ayam tentrem wargane. Amin. Iya mak ayo. Ya gone toto-toto. Kengko ora kon mulih sapa muni kon mulih. Ayo mak. Aku pit-pitan. Pipitan. Tekan gone simbah. Mbok ngendi kuwi? Simbah kidul kono. Mugi warga Malangan Heeh. tansah gemaripah. Amin, amin. Nah, iki saiki ya gone tak pilih. Sing dhisik dhewe sing rebab sik lah nggo pembukaan. Bose je padake bos malam ini kan Om Kiswan. Monggo wis tak matke iki harus aja aku. Ora iso ngethok bayaranku wong wis tak tampa. Wis aman aku. Ayo Om. Yo. Ayo lelungan. Lelungane ndi? Ning gubuk asmara. Terus Warga Malangan petani nilai tandur iso ijo royo-royo. Oh lho enteke asmara ki O. Royo-royo ki O. Salah ki. Baleni meneh. Adekno nganggo kalung gede banget ngono kuwi. Kowe kalungan akik gedene ranjang masuk diganti karang. Ayo Om baleni meneh. O karo O kok beda. Lelungan. Lelungan meneh. Nanti sidane iki. Gawa klambi batik. Batik. Warga Malangan. Baik-baik. Iya, Ya bener ya. Iya, terus apa banjure iki? Sing meking kuwi ya kudu kuwi. Dinaik mik. Mike loro.
Nek siji kurang kuwi biasane. Ayo. Yo. Ayo Mas, Mas Eto ayo. No. Tuku pangan Heeh, tuku pangan nanti. ro kancane. Heeh, ro kancane. Terus Mugi warga Malangan heeh. lancar rezekine. Mau wis metu mau lancar rezekine iki. Wis metu lho mau. Apa metu pindho masa? Iya bener kok kuwi mau ya wis metu ning gone Mbak Sindan iki mau. Siji meneh loro meneh lah. Heeh. Sing demung oro. Ayo. Kejem lho iki. Iki nek nglatih kejem banget lho iki. Kowe iki jane sapa ora? Kowe iki nem ditabuh. Mikir. Ayo Mas. Wong edan. Hah? Wong edan. Heeh, wong edan. Lambene mangap. Heeh, lambene mangap. Heeh. Terus Mugi warga Malangan heeh. boten kapok nanggap. Amin ya. Terus siji meneh Pak Wasito lah. Ndara Puntadewa iki. Ayo. Neng tunjungan Wah, ya neng tunjungan. Pak Bejo. Apa? Neng tunjungan Heeh. nggone Pak Bejo. Ora ana Pak Bejo, ora ana. Anane Pak Bungkik. Mugi dusun Malangan tentrem raharjo. Amin. Ampun nangis lho Pak Wasito, wah. Mungkin dusun Malangan. Ayam Raharjo. Ora ngono kuwi mak ayo, ora apa-apa. Diteruske mau tekan ngendi mau? Panas udan panas saling aling sampai gunung Yuk terusin Mbak. Nadyan waton sarepta Yuk langsung diteruske wae sekalian Bu Neti sisan sak langgame. Yuk. dek jaman
Pinangkani. Heeh. Terus iki mau isih ana akeh iki mau ana iki. Lanjut kita baca yang iki apa kertas iki. Mas Gading nyuwun fragmen ketoprak Bandung Jonggrang. Pak Kezuan dan Mbak Agnesia Nandasari. Oh nggih, mengke. Saking Om Sulistyo Jambi Sumatera, warga Malangan. Oh nggih, saking Om Sulistyo. Terus niki tasih enten wau. Oh niki saking Om Sulistyo warga Malangan ingkang lenggah wonten ing Jambi Sumatera. Nggih mau wau nyuwun fragmen ketoprak. Terus niki enten saking Bapak Sudariman. Nggih nyuwun Mbak Oriza nyekar pepeling ngagem bawa. Nggih, salam saking rincang-rincang wonten ing Kembaran RT 07 Kasihan Bantul lan rincang-rincang wonten ing Malangan. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Tesih wonten melih lho niki. Wah, iki rame dan banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu ki dalang saking Mbah Pujo RT 49. Malangan nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih. Kakentun kagem Bapak Dukuh Malangan lan sedaya warga Malangan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, keselamatan lan rezeki ingkang barokah. Amin. Matur suwun kagem guyub rukun warga Malangan ingkang sampun nguri-uri kabudayan Jawi inggih menika merti dusun dilajengaken pagelaran wayang kulit. Mekaten kidalang matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki berarti minangkani sing endi sik, Nduk? Pepelinge sik wae, Mak. Oh, pepeling sik. Iya. Berarti Mbak Orisa. Iya, jumeneng, Mak. Jumeneng, Mbak Orisa. Monggo katuran jumeneng kanca-kanca nyuwun spote kanca-kanca.
Mbak Orisa. Nggih, sugeng dalu. Nggih, minangkani pamundutan. Apa jenenge mau? Minangkani pamundutan nggih menika pepiling saking pundi nggih? Saking Pak Sudariman nggih. Sudarman. Nggih, saking kembaran RT 07 Kasihan Bantul lho. Oh nggih, kok tebih-tebih nggih. Wah, tebih. Niki sik WA enten sik saking Kanada nggih. Oh, saking Kanada. Nggih mengke kula bacampe Nggih. kapan. Mas, Nggih. menika wonten Enten melih. titipan nggih. Titipan nggih. Diwacake to iki? Wah, nggih Oh, diwacake sekalian. Macane muni piye macane? Oh nggih. Heeh. Sawer 1 juta kagem sinden warga laras. Oh, nggih. Dari Bapak Arianto. Nggih, matur Bapak sembah Arianto, nuwun. lenggah? Oh nggih. Ah, nggih. Mugi-mugi berkah. Paguyupan perantau DK13. Nggih. Mulangon nggih, Pak? Mau Malangan. Malangan, Lah iki no. Nyonya padha karo kowe nggih. Heeh. Malangan nggih, nyuwun tembang pepeling kagem Pak Dukuh lan sedaya warga Malangan. Lah nek iki berkah sehat selalu amin nggih Pak Arianto. Mugi-mugi berkah nggih Pak. Amin. Niki nggih pepeling Mas, sami. Peling sami. Oh, nggih sekalian mawon. Sekalian ngaten. nggih. Nggih. Dibawani nggih, Mbak? Nggih. Nggih, monggo. Rukun Islam kang lima puniki kati dana mereng para sesama aja pada ditinggalake penontonnya kathah lho Mas. Kathah nggih, Menika kathah. nggih ten ngajeng wonten ingkang lenggah kursi Bapak Oh, Ibu nggih. nggih. Ten wingking menika sami jumeneng Wah, nggih. nggih. Kathah lho Mas Wah, nika jan lho. bludak. Nggih. Bludak nggih. Mriki nggih wonten. Nggih, kula nika. Nika. Napa? Wah, guwek nek kae. Terus, Mbak. Nggih menika ten wingking kathah Mas mbok ken majeng nggih. Wah, nggih ngaten nika nggih. Engken wong ten wingking anu Pak, majeng mawon. Nggih. Ajenge ketinggal lho. Nggih, mengke nek ndak ora ketok bagusku nek. Alah. Alah. Ayo gleleng sithik ora masalah kok. Bagus to? Ora. Bagus dari Ibu. Ayo, Mbak. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso kapatyakat ping 5
ibadah haji rukun Islam bawane sampun sampun diteruskan Mbak Teruskan. Berarti langsung pepiling tansah dielingke wong pancine padha nindakake kadang wis kumandhang mayahe sang bayang tetapi wajib gawuhe pangeran sholat pagi sagae ngagama imam waktu untuk tansah dicoba kanthi istiqomah ana sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat sayati ngedohke tindak mungkar prayogane dikambah salat sunahe aja surata iku perintah agama eling kono
alhamdulillah menika pasukan joget ugi angsal saweran. Alhamdulillah nggih. Bapak saking Pak Ariyanto ugi Nggih, matur sembah berkah. nuwun. Wah. Nggih niki Mbak enten anu isine lho niki. Oh nggih. Nggih enten kertase kalih enten Nggih. anu niki sak kertase nggih Mbak. Oh nggih. Mangke ndak ketok. Oh ketok nggih. Nek ketok pripun? Oh ya ora apa-apa jane. Sereng sing ketok-ketok ya anakku biasa. Oh nggih. Ketok Nggih. sithik ora apa-apa. Iya. Nggih sampun Mas. Nggih, sampun matur sembah nuwun Mbak dipun Orisa. pinangangi. Terus isih ana apa mau? Nek isih ana gubuk asmara terus ana fragmen ketoprak. Heeh, isih ana akeh ya. Oh, isih ana meneh sing saka WA lho iki. Iya, diwaca sik. Heeh, iki tak wacane iki. Nah, iki titip sawer nggih, Mas. Nggih. Terus nyuwun gending nyidam sari sik bawa Mbak Agnes, sik nembang Mas Gading. Waduh. Nggih, mengke, Kak. Saking penggemarmu Mbah Miko Gunung Kidul, wis keng Mbah Miko. Niki selalu menyawer lho iki iya. Ya mengko dipinangkani mengko iya. Saiki gubuk asmara sik napa fragmen sik iki? Napa? Fragmen. Oh nggih, berarti fragmen sik iki. Om Keswan, toto. Mbak Agnes toto ya. Iki isine kandel lho iki, Om. Wah, tenan kandel tenan iki ora ngapusi aku. Sip iki. Yo semangat. Mbak Agnes ugi toto mengko mbane sing gambang. Tenan lho iki tenan lho Mas iki Mas. Mbane engko sing gambang mban wedok ning aku tuan. Sugeng dalu, Mas. Sugeng inggih Sugeng dalu. Walah kok nggone prahmen iku terus pripun? Udah iki fragmen niki apa jenenge? Ya minangkani pamundutan sik, asli lho iki ora hapus-hapus aku iki lho. Nyuwun fragmen ketoprak Bandung Jonggrang lho. Wah, nggih sak gatu-gatu kula ya wong kek mriki niku kek anu neh. Napa? Napa neh? Kene iki ngen toko-toko ketoprak kabeh, Mas. Nah, mulane Ayo nek kersa fragmen awur-awurane niku kula iki siap. jane niki mboten cocok nek dadi Bandung niku mboten cocok. Wong kalunge gedene sakmono nek ora dadi gentro ya. Iya, kalung kasekten e. Kasekten to? Heeh. Apa isine, Om? Ya iki tinggalane putu kula. Loh. Lucu seneng. Niki kalih sinten? Kali Mbak Agnes. Wah, jane nek asline cocok. Asline cocok. Cocok. Ya meng kapan kula ki asline. Iso Lah. tak ngen-ngen. Cocok nek dadi Bandung saiki cocok blangkone apik soalnya. Apik. Apik. Lah ngono kok diseneni. Seneni kepiye? Lah ya nganggo iket kaya ngene wae apik ngono kok diseneni madan-madani Pak Dalang. Lah iki yo oh lho madan-madani lho. Lah iya kan kita sama-sama dalang. Oh iya, heeh. Wingi aku ya matur karo Pak Pak Wiyono. Pak nek danane mboten cekap kula mawon aku yang pun Terus kok untunge kok cukup kok iki Mas. Heeh. Ta. Pun kula 7,5 pun kompor nggo kompor aku yang. Oh, jos e mayang kuwi nggo kompor. Ayo Nduk Agnes, ayo hidup-hidup. Digandeng no, digandeng. Aja padu tekan omah. Ora apa-apa jenenge panggung ki. Wah lah ya sakniki iki Profesional panggung. Lah piye po ya arep karo ingkang garwa aku ora. apa-apa. Sapulahe kula tertak-tertik iki rasane cemburu gede, Mas. Cemburu saiki. Cemburuan Cemburuan. tenan kok. Letak-letik ngapa? Tertak-tertik ya nyok tertak nyok tertik. Mbak Agnes wah iki ya piyayi siji iki. Apa? Jos. Ora maksude ngoten lho ora. Piye? Ora jos ki ora. Ah, Piyayine. Arep nyondro apa arep piye? Ora, piyayine iki sibuk laris ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa bantu awake dhewe nyambut gawe. Ya. Bisa goleke badi aku. Kokean iki mesti. Ya ora Nes. Ora. Oleh wayang loro kok. Oh, oleh wayang Lah loro kuwi jan jahat e. sensor agur graji nek. Ora no. Cah tertib aku ki. Piye iki? Kan ngapa? Fragmen ketoprak.
Prahmen Nes. Apa nganune? Apa nih jenenge? Jare Bandung Bandung. dan Jonggrang. Lah mbane endi mbane? Mbane. Mban. Ayo. Sapa? Kowe langke Kowe iki engko iki ora mban nyambi gendruwo. Aku ora ngundang demit engko. Ayo wis. Ah iki lho mbane. Lah kok aku ketutupan nah iki no. Iki engko nyambi karo dadi gym. Aku dadi watu kira rek. Ayo dadi watu. Oke. Siap tak lungguhi. Iya. Dilungguhi bos ora apa-apa. Kaya jaman Pake Mas Dalang kae biyen nglungguhi sapa-sapa bebas. Mbak Jonggrange cip. Jonggrang jos ya. Heeh. Medak klenak-kleni omong-omongan japsip-sapsip. Lah yo kowe iki karo aku, mban ki melu aku. Aku ki wedok to. Wedok no. Wedok. Duh. Sik endi to kene tak dandani. Ana wedok. Ditandani. Wis. Aku nek ngadeg keduren kok. Ora apa-apa. Apa? Kembang. Kok sike nanu sike lu. Wah, jebol. Ra iso. Tak jegagi Bol dhuwur banget. Pas banget pun. Nek lungguhe ora ketok dhuwur. Iki pas banget sumpah. Pas. Pas to. Muk cimuk. Nggonmu diuculi ben dinggo iki. Aku ngadeg kodong iki. Lu ngadeg. Yo ngadeg yo Mas. Wes yo. Kono kowe kono. Kowe engko sik nampa rawe Ayo, Mbak. Bandung. Ayo, Mbak. Kowe nang ngarep kowe sik nampa rawe Bandung kuwi lho. Kowe ngger sula sikik Nes. Gersula sik. Heeh. Di. Iki ora terus depel-depel ngono to. Kowe mban ra kurang ajar kowe iki. Lah Kowe iki mban. Ora Lah, iki malah templak-templak. Wah, wis. Mama. Ora. Nggo memah. Ora. Iya. Pak modar aku malah. Iki nganggo nganu sik ora pelayan-pelayan. Iya, ayo nganggo yo. Pelayon engko terus ki domong-omongan. Ya. Aku teko. Oke. Ayo mbane turuk-turuk Keprake mboten, mbane. keprake mboten. Keprake mboten. Dikeprak. Ayo mbane turuk. Keprak sirahe. Duruk. Turuk. Apa kuwi mah? Sing cetha, Cok. Keprak RRI. Wis rasa nggo keprak kowe. Oke, seban kalah lucu nek iki yakin aku. Beng iki kalah lucu iki. Oh iya, ora kalah aku titenono kok. Urung kalah iki. Ah urung. Wah, iya mongko gorok. Duduk. Ban. Apa piye iki arep perkenalan sike arep disiarke sike apa ora? Kaya nek ketoprak tobong. Oh iya disiar. Aku biyen nang kene jajah desa ketoprak tobong Rabuhi. Ngomong kok baleni. Wah, wis. Kowe do lungguh sithik. Ya. Duduk. Ayo. Manute karo aku. Ora kowe rasa ngeprak. Mbak tak suwek lambemu kowe ngeprak. Duduk. Sugeng dalu. Para pamirsa, kesenian Jawi ketoprak. Kowe jajal sing nyarke kowe. Ora menika badhe mendhet lelampahan Semar bangun kayang. utuh Rara Jonggrang. Dene Rara Jonggrang katindakan dene Nimas Rara Agnes Widya. Kowe mbokku. Agnes Yananda. Kok Agnes Widyasmara. Oh, lali aku. Dene mban kadhapuk dening Mas Vicky. Jung apa? Bandung Bondowoso. Inggih menika kalih Roberto Keswan Anom Sumarjo. Roberto. Monggo sami midhangetaken Amir Sani. Roberto. Mugi-mugi cuwa ing penggalih. Dok. Wis kedo omong-omongan. Bayar po?
Wis suruh. Wis. Mban. Nggih. Mban. Iya. Atiku ki sedih lho, Mban. Atiku pengen. Kok ngono ta kowe? Mbane nekat. Sedih kenapa? Atiku ki sedih, aku mung gari dhewe ning kene. Mosok. Mbane iki basa. Heeh. Mbane iki gagrak panturan iki. Ayo berarti engko kowe dadi macan barang kae. Siap. Sedih kenging napa to? Aku ki mung gari dhewe. Keluargaku kabeh ki wis mati. Kakangku, bapakku. Kok kowe ki yo menghiburku to, Ben? Waduh. Kok kowe ki gulung-gulung apa piye ben gawe seneng ing atiku ngono lho, Ben? Ayo. Ora tinggrunjal. Boten sae. Omong iki mireng iki gari blundung tekan kon. Piye iki Mbak neng kene awak dhewe gor gari wong loro. Terus apa sesuk sik ngancani aku sik melindungiku. Aku gelem aku. Ayo kowe soal wis kaya gendruwo kaya ngono. Iya, jelas. Kayak iki kok suwung ngene iki to, Mbak? Iki ceritane semua lagi. Iya. Oh alah. Kowe iki wedok nang kene. Bare wong wedok. Heeh. Kok arep maneka warna? Apik ya. Jonggrang. Sopo iki? Iki wis tak apa-apa lho, Fik. Ora male. Wah lagi ban opo iki? Baleni. Jonggrang. Aja teko, aku sing kaget. Kowe njut muni kualik ngono. Baleni. Wis ra sida. Jonggrang. Sapa to iki? Jonggrang. Kaya ana wong bengak-bengok. Oh, niki nggih wong to niki. Oh, ngoten tiyang niki Ndoro. Tadi Coba kono temanono, Mbak. sinten niki? Aku. Wila, malah atos. Tuh. Kowe iki sing basa. Wah angel tenan iki. Aduh ae. Niki sinten nggih? Niki sinten nggih? Aku Bandung Bondowoso. Oh. Aku saka Kraton Pengging. Hah, jengking. Pengging. Pengging. Sapa, Mbak? Bandung Bondowoso. Bandung. Nggih. Lah ya kuwi sik mateni keluargaku Oh, lah ya kabeh. dipateni bae. Tok. Ayo. Iki kok Tok. Nah. takonono Mbak ngopo andene, Mbak? Jenengan ajeng kersa pripun niki? Hah? Jenengan ajeng kersa pripun? Keraton ngendi? Prabu Baka wis gugur madyaning paprangan mungsuh Bandung Bondowoso, tegese kakangne anake jenenge Prabu Gupala ya wis tak pateni. Malah guyu. Ora guyu. Kowe iki wedok. Aja Malah kaya entuk hiburan. Tegese aku bakal nek guyu ki ya sik alus. Nah, bedah praja mboyong putri. Lah saiki sik nang kene Rara Jonggrang mula gelem ra gelem Rara Jonggrang bakal tak boyong ning Pengging. Tak dadekke bojoku. Mbak. Omongno. Roro Jonggrang prei. Boten mlebet. Omahe banjir.
Kowe iso mikir, kowe iki sapa to? Kula ateges mboten kok teges ajeng somo niku mboten. Tegesan. Heeh. Kula menika nggih satriya saking Satrio Gunung Gundul. Kembar. Aku ora ngerti iki. Kowe iki ming Kok kemban dadi ngono. ban dadi satrio. Iya ya. Wis, Kula ngaliyo. Aku tak ketemu karo bendaramu jenenge Roro Jonggrang. Lah niki. Nah. Jare prei. Wis. Kowe mlebu. Wes kowe nang kene wae Mban, kowe Jonggrang. nang ndi? Apa? Kula kan mlebet pundi niki? Wes kowe iki Mlebu penjara. kowe nang kene wae ngancani aku, kowe lungguh kene. Jonggrang. Apa? Mangerti saiki negaramu wis bedah. Sing Dap bedah. niki wonten watu niki. Oh, mboten. Ambok dimut. Kula tak tengok mawon. Nah. Saiki kowe gelem ra gelem bakal tak pek bojo. Gelem ya? Apik. Watu ki bebas. Piye, Grang? Terus aku ki atiku tok dalah ngendi, tak dalah ngendi. Nek aku ki gelem karo kowe. Kowe kuwi wis mateni bapakku, kakangku, kabeh mbok pateni. Lah aku Kok terus jur aku kon gelem karo kowe. Lah mergo bapakmu ki tumindak sing ora apik perlu terus tak pateni. Ora apike nggo napa? Ora apike nggo napa? Le ngumbah ki engko nek wis rampung. Ya nyelake umbah-umbah. Gelem ya, Grang? Ora, Ya. ora. Ora ana senopati sing isih urip, kabeh wis mati ning paperangan. Mergo saka kasektene Bandung Bondowoso, gelem ya? Terus aku kudu bangga ngono karo kowe. Loh, kuduno. Kowe kudu gelem arep ngopo? Aku ki nang kene dhewe. Bapakku wis ra ono, kakangku wis ra ono. Aku. Terus aku kon tresno karo kowe. Lah ya, Kacang-kacang. lah tenimbang kowe nang kene meng dhewe. Rokok. Kita rokok mboten. Kacang. Rokok, Bu. Kacang. Ya, gelem ya, Grang? Ayu ning wanita. Arep ngopo? Gelem ya? Ora. Tanganmu arep ngopo? Sun kapan bisa nanding. Iki ngopo to? Ban, woi. Woi. Ya, Tolong aku ki lho kowe iki sik gede-gedene. Ban, Kita gojeki sate iki. iki Bandung kudu kire. Dikencang kaya pesakitan. ayo ngono ki Ban, betul. Siap. Apa monggo dilajengke? Kula tak Piye, Grang? Ambok kowe ki arep nembang, arep suaramu apik, aku ya ora gigrek. Loh, kok ora gigrek? Kok ora gigrek? Kaya wong arep perang, ora kesengsem ngono. Oh iya. Ora kesengsem karo kowe, ha. Ane suwe-suwe jenenge wong tresno kuwi saka mripat medun Ora ning. iki ora suwe iki delet wae. Hah? Ayo wis ra iso aku. Lah iya aku ya ngerti jare bojomu. Mulih dhewe kowe engko. Amulat sira Mas Ror Wis ning kono wae rasa oyak-oyak aku. Bantu. tan kuat rasane ati Tanganmu iki lho, Gong.
Kowe iki mbok yo melindungi aku ngono lho kok malah terus Gandrunge satriya ki jogete ya ngene iki. Ngapa tangane kok ndadaki wir-wir ngono kuwi? Wah lah ya nek ra wir-wir terus piye? Hanya ming mandek iki Kok malah Kok dua jari niku, Ndara? Main iki. Nah. Duh Nimas aduh yai nono ranca ning sun Kuale. piye gelem ya Cahayu kowe ora bakal tak tibake ning jurang apa? kowe tak bopong tak tibake ning kasur babut Pramudani ngerti lho Aku tadi kasure gelem. ora sudi aku Iki malah ngirit lho ratuku. Aku tadi kasur. Sik penting mengkurep bae ya. Lumayan. Kok nek mlumah ndak ana gandele. pusing aku ya gerang ya Ora, apa penjalmu bakal tak pinangkani aku ya ora arep njaluk. Watono karo kowe. Jon jaluk tumuruneng Wahyu Cakraningrat rembulan utawa Sang Hyang Surya Dilanjutke niku. ya gelem ya Ora, gelem moh. terus cakep Ayo Ki. lali cakepane aku Bantu kok bingung Ya. golek cakepan. gelem ya Ora. Kok sik rasa tuntang-tunting aku bingung aku lali aku gelem ya Moh. mbok tok bujuk bendaramu kuwi to Mban Aja kula nggih dhewe. Kowe iki ya kurang ajar Mban. Natyan sakedhep netra Oh. gelem ya kinar ya usada branti Kok cincing-cincing barang aja ketemu niku, Ndara. carane wong sabar ki ana watese Kulon Progo niku. kudu wong sabar kula praga ya duwe wates Jograng Apa? aja gawe gembunging pikirku lho kowe Terus leganono tak dadekke bojoku Lah Mbak Yu, hah iki ora ana hubungane karo Ayu etok-etoke iki, etok-etoke. kelapa muda legan nono brantang ing Jogran Piye Bandung? negaramu wis kosong wis ora duwe sapa-sapa ming gari kowe karo mbanmu sing ra kalap kowe mula gelem tak boyong ning pengging Ya, aku gelem Bandung. nah ngopo to ora mau-mau ra yo aku ora dadi kesel ngene iki to
Aku gelem ning ngono syarate, Ban. Syarate apa? Waton ora tumuruan ning lintang karo rembulan bakal tak. Orang pelanggaran. Apa? Syarate ya kuwi gawekno aku 1000 candi Bandung 1000 bayi. Wih lah dalah. Candi to. Oh candi. dalam waktu semalam. Wih. Ngemengke Bandung. Sawangen. Jajal. Sik. Oh gur bohong. Arep ngapa kowe? Demite tadi demit. Dadi demet saiki dadi. Wes. Sekar setan. Gendruwo membo dadakan. Gendruwo membo dadakan. Ban. Ban. Iki setane Nas. Lah ya aku arep njeluk emban aku arep golek bantuan karo emban kok. Oh golek go emban dhewe. Ngejamban. Mbak ngejaban Lah ya kowe sapa? iki bar nono iki terus dene nek tak jeluk ki yo dene kok. Dadi setan sik kono engko nek Dadi tak setan jeluk sik. dene. Ah. Kula ingkang suwun sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Wale nggih. Kuwale. Kula ingkang suwun. Kula ingkang sowan. suwun sinuwun. Loh. Dok. Jim dan Jun, Ya. kowe pinangka dadi abdiku, aku njaluk gawemu. Gawekno candhi cacah 1000 wektune ming sewengi. Sago. Bayarane piro? Ora bayaran. Lah ora. Oke, aku sagu. Gotong royong. Oh iya. Ya wis. Oke gawe. Duduk. Kepiye lek gawe iki? Lah ya sakarepmu kepiye carane kowe nek dadi setan, dadi jin arep gawe iki sakarepmu. Mindai Ban. watu berarti. Ban. Tak mindai watu. Aku ki Bandung. Kalau kita watu. Wah, wis. Waduh. Oh, lah niki pun kula damel kes tunggal. Siji. Tapi double. Lah iya. Oh niki pun jiro lu 4 6. Ban. Ayo, kae kowe jeluk ana warga desa kae supaya Hei, ora ngono kuwi iki. Alon-alon wae. Ben Bandung ki candine ora dadi. Jonggrang. Apa? Jonggrang kowe lunga sithik kowe. Etungen candhi wis dadi 1000. Wektune ming sewengi. Bandung tok sepelekke. Apa ya tenan? Dia diitung. Cacah 1000 tenan. Ban diitung, Ban. Siji. Wih, kok loro iki? Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boh, pun kurang siji. Kurang siji. Kok cepet banget lah mau ngitung. Tenan apa ora baleni? Siji. 300, 999. 900 loro, 998. 999. Kirang setunggal niki. Kurang siji. Nggih. Nyatane kurang siji, Wah, Bandung. ora mungkin. Tidak mungkin. Hitung meneh. Ban. Lah niki double-double soalnya. Tadine petugas rada repot nek ngitung. Sik bener to, Bang. Jonggrang. Aku Bumi ngatasé ming kurang siji mbok ya wis to.
ora Aku usah trimo digawe perkara. Bandung. Aku tetep ora trimo kudu 1000 cacahe. Kudu 1000. Heeh. Ateges sijine jangkepe kowe Jonggrang. Loh, Jonggrang. Wah. Lah kok ya dadi patung tenan Jonggrang. Ya aku gelem iki, gelem iki. Sik kowe ngali yo, mumpung iki meneng. Wah. Patung kok kemringet. Wah, keringet kok medun. Loh. Medun nang gulu. Lah kok keringet kok iso munggah gunung. Jonggrang. Niku kok wonten segara. Yo yen kono kowe tak buang ning tlatah Prambanan Jonggrang. Tuk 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 tuk. Wes kek bubar. Wes. Pun nggih namung ngoten niku ya Nes ya. Wes po iki. Wes bocah kowe ora krasa. Apa? Wes tenan iki. Wes pun iki Mas Gading. Pun sisan gubuk asmara. Wow beres. Nek sing mau kae. Ya iki sik. Sik aku mau ya entuk nganu kiriman, Oh, kiriman. ada kiriman. Ya, sik bentar. Ditum iki. Ditum kuwi. Iki wah iki kacau Nes iki. Lah iki Piye piye. Kowe oleh kiriman apa? petugas repot. Iki lho, aku entuk. Iki diparingi 200. Ah, Om Kiswan ngalah, apa isih kurang badine iki? Nah, kuwi betul. Ah, oh. Nyoh aku ki cah dermawan kok. Nyoh wis Kandhane atur. ya. Waduh. Nyoh. Tenan iki ikhlas. Ya Ikhlas batine iki wis entuk akeh ya dum-dum karo Oh, oh. kancane ngono engko lho. tak kaiden ku urusane kowe ora aku rampung wayangan. Hah? Aku melu. Weh. Nggih, matur Lah, emban. suwun. Apa Ini Nes? Tak macane. Heeh. Macane. Macane muni piye macane? Maha Esa wong Tegal di Tiga Raksa request ninggal katresnan oleh Mbak Agnesia Nanda. Salame nggo grup KTA Agresi Peci teng Tangerang. Lagi podo pantau lewat streaming. Wah, Muga siang. sehat sedaya, salam muri-uri budaya. Ah, jos. Ngoten Iki niku. ninggal katresnan cok Nes. Pun nggih. Oh nggih. Engko gek dijatilke. Ya. Iki dam saring kok sikip. Tesih kata samangke Heeh. pun pinangani monggo. Wes kono gek dite 100 gawa engko balekke nang mobil. Apa sih iki? Ninggal katresnan. Oh, Tinggal nggih. katresnan oke. Ki mau ana keterangane ora ninggal katresnan? Ono santai. Oh iya, berarti aku tetep oleh lho iki Nes. Insyaallah. Nek situ. Pun nggih aku lungguh ya Nes. Piye ta? Kok linggo wong urung keringetan kok. Oh iya, wes yo. Ninggal katresnan. Dikancani ra? Dikancani. Bu Ayu. Wah, yo cocok. Cocok karo Mbak Ayu, Mbak Agnes sing tengah Om Kiswan. Wah. Bayang aku Ngopo? Apa Jos. bayangane? seneng aku. Jos. Ayo kene Nduk Cahayu. Piye kabarmu le cah bagus? Ya oh apik. Ayo Aku kuwi. pelukut. Sik rukun. Sehat. Sing rukun kowe karo Agnes sing rukun ya. Aja do rebutan aku. Hah? Ya. Ngopo? Pokoke engko pokoke dinane tak do madil. Apa? Iki ki aku Senin, Selasa, Rebu aku ro Bu Ayu. Heeh. Kemis, Jumat, Setu aku ro Agnes. Minggune Sontik. Ora kok diwektuke ngapa? Ning nyambut gawe le nembang. Entah. Kan kudu seniman kabeh. le arep nembang. bar iki prei seminggu kok. Bapak padake radio apa piye? Ki, kok radio. Lah kok kon nembang terus? Wis to, rasane iki nyambut gawe, anake isih cilik ragate akeh. ayo sik rukun ngono kuwi. Sing ayo Nes yo, kowe aja ganggu gawe Sik niku nyambut mesra gawe. ngono lho. Ya, sing Kok mesra. padu Wis wae. ketemu rong segorone mau. Wah, segorone. Segorone asat. Jajal nggon aku tili ana Wah, wis ora. Segorone gue lu butek. Suwangan. Yo, wis ya nembang. Ketoke mah Wis luwih. to. Mblebeke gundulmu wae kena. Ya sing apik dipirsani Lah piyayu yo padha kan. kono kan segorone bening nggon aku butek. Ya ngono ki rak tergantung perawatane. Wis kono. Hah? Perawatane
Lho, perawatane ki ra ya padha to. Rasa yo. dipisah, rasa Lah yo kowe. Ambune ki ra ya padha to. Iya. Bentuke ra ya padha to. Ya beda. Beda. Rasa dipisah. Ya wis kek nembang. Ninggal katresnan sing apik iki nawiyah biyen bapakku, mara tuamu kuwi nek nglatih nang kene. Dadi piyai-piyai sepuh kene do ngerti karo aku. Oh, ngono. Do ngerti. Kezwan sae napa sae mbot Pak, Bu? Yo, gak di. Mboten. Sae to. Terus do lambemu dareng apa? Wong Kezwan sae nggih. Sae nggih. Kowe Aja ya aja. Apa Dik iki mau? yo kek nembang ninggal katresnan ora. Ya, kok iso kewer-kewer kaya ngono ki to Iso yo. kewer-kewer ngono kuwi to. Kene apik. Kaya kae lho apa jenenge? Celeng, ngono. Kae lho sing nganggo celeng kae lho. Oreokan. Aku
Kudune nek tenan iki kudu njegur petren sik kok. Ya rasa mambu. Totalitas kok. Ora totalitas apa? Mlebu peceren. Nggih, sampun matur nuwun. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Pun nggih. Nggih, pun Mas. Wis ngos-ngosan kesel. Iya. Jam piro iki, Mak? Iki wis jam 1. Heeh, jam 1 ora apa-apa, ora masalah. Wis ana gubuk asmara sisan dipinangani ya sisan. Jumenenge sapa? Mbak Ika karo Mbak Endah. Jumeneng ngagem spot monggo kanca-kanca spote. Sugeng dalu Mbak Ika. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Minangkani pamundutan Injih. gubuk asmara. Nggih. Langsung mawon nggih. Langsung mawon. Langsung mawon mboten sangagem bawa Kok ngendak. balik ngangsek. Ngangsek niki ndak. Le bubar jam
kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gobek asmara piye kae tak keandung tresno tanpa bental tanpa kloso pendapati kadamen asmara gubuk kae nyimpen wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kekedrino catatan sakjroning ati dadan luntut saya merati aku kowe dadi garwa mereka leren ning gubuk asmara matur sembah nuwun rupi ing sampun dipinangkani. No, piye, Mak? Iki ya gandeng wektune ya saya ngoyak saya banter. Wis jam 1:15. Ono durung ta jane? Wis ana jam 1 kurang lah. Iya jam 1:15 kurang. Piye kuwi? Ya pamundutan sing durung mengko ya iso dipinangkan ning gara-gara ya iso ana apa. Mau iso ana Nyidam Sari. Dipinangkani ning gara-gara. Ana kangene ati. Pokoke ya isih akeh mengko dipinangkani ning gara-gara ya, Mak. Banjur saiki karepmu piye? Ya neruske lakon sik iki lakone ya isih dawa. Mongko ndak le bubar jam 5:30 ndakan kok. Iya. Ya ayo Mak tak direkke. Ayo, Nduk. Tansah marep pamoreng sukma.
Sukma sinukma winaya ing sepi sinembantol ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liyap-liyaping aluyup pinoba sating sumpena sumusuh ping rasa jati Sinegek semanten ganti kocapo sanjawining pendapi Karang Kadempel Kilura Petruk lan Bagong sami mrepeki Raden Setyaki miwah sang Anoman karya kaget kadara kasat